prosesi adat budaya Jawa awugut kagiyatan setahun sapisan ing sasi Ruwah wiwit saka resik-resik sarean leluhur ana mangsak panganan lan slametan utawa kenduri. Nyadran iki asale saka tembung srada, nrada, nrodon banjur dadi nyadran. Tradisi nyadran pranyata wis lumaku wiwit jaman Majapahit nganti saiki. Nyekar ing sasi Ruwah duwe surasa utawa wulangan marang anak putu supaya tresna lan eling marang leluhur. Kabangun saka mapinten-pinten kegiatan yaiku ngesiki pasarean leluhur saka regetan lan suketan. Jero kegiatan iki masyarakat lan keluarga padha-padha nyambut gawe bareng gotong royong kanggo ngesiki pasarean leluhur. Iku banjur ana kirab arak-arakan pasarta nyadran menuju papan upacara adat dianakake. Sawise tekan papan dianakake, ucup utawa surose sapa rantamaning upacara adat nyadran dening adat. Pamangku adat mimpin kagiatan donga ditujukake marang roh leluhur, banjur ana gembul bujana lan tasyakuran. Kenduri kudu gawe panggonan dhewe. Panggonan kang digawe arupa panggonan tradisional, banjur panganan didelehake ing ngarep kanggo didongakake lan ijakan panganan. Kanggo pamungkase masyarakat mangan bareng lan guyon kanggo padha-padha kebungahan diri.